Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para sesepuh dan sesepuh, bapak-bapak, para rawuh sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita sami pinaringan pinten-pinten nikmat rahmat saking rasanipun Allah Subhanahu wa taala saged sareng-sareng nglaksanakaken pengaosan menika. Iki anjen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunya wal akhirah. Saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma ووسع في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ya kathiran nawali ya hasanah fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sami bahas masalah himmah ingkang boten saged njebol, boten saged mbedah batas-batasipun takdir. Mengkawakan sawabikul himami la tukhriku aswaro akdari. Sawabikul himami utawi pira-pira disike pira-pira himmah iku la tukhriku ora bisa bedah apa sawabikul himam ora bisa bedah aswaro akdari ing pira-pira batas-batas takdir. Sebagian menungso wonten sing manjen krana bakat, istilahnya napa nggih sakniki insting, bakat, pembawaan niku wonten sing manjen gadah kepinginan niku sing dukur. Himmah niku dukur. Ibarat wong nyambut gawe pun di rancangan sing dukur banget.
saiki aku dodol rujak. Tapi aku kepengin sok rujakku iki iso terkenal sak kabupaten. Carane piye? Terus gadah cara, gadah macam-macam. Sampai dia kepengin iso rujak iki go internasional. Oh niku sedikit. Iki jenenge himmah sing aliyah ngono ya. Himmah sing luhur sing dibanding cara hitungan grafik ngoten antarane grafik sing dialami sakniki kalih cita-cita napa malah istilah malah obsesine ya. Kalih angen-angene niku sik tebih banget. Nah, niku kate napa nggih? Kadang-kadang niku di luar kemampuan, di luar jangkauan, di luar napa sing ngenten. Panjenengan jenenge cita-cita niku mesti keluar dari apa yang ada sekarang ini. Nah, yang malih sing gadahi khayalan panyekro-nyekro ya mbake berdasarkan napa sing pun data sing pun ditampa sakniki. Pamane aku saiki wis pinter, aku saiki wis dadi sarjana. Aku saiki wis duwe akses, duwe hubungan, duwe kenalan, duwe cantolan. Lobi karo kono, lobi karo kene. Saking napa terlalu percaya diri, belum percaya kali Allah lho, percaya diri. Niku sampai uang ini kadang-kadang kepengin merubah tatanan sing pun enten iki secepat kilat. Pokoknya aku duwe karep saiki berubah mesti berubah. Enten sing modele ngoten niku. Ya duka potensi sing diduweni niku berupa sesuatu sing wajar mene kaya ilmu pengetahuan dan macam-macam. Utawi mungkin liwat semacam napa nggih karomah napa maunah napa-napa nggih bahkan mungkin istidrat pokoke sesuatu sing ketoke ora umum. Umume wong niku kepengin menek klopo nggih kudu kangelan. Tapi lek ndek enggak, menek klopo sing dhuwure 6 meter nggih langsung mencolot ngoten mawon saged. Niku ya mbake pun gadah pinten-pinten kemampuan, potensi juga niku sing biasa napa sing mboten biasa, bahasane sakniki sing natural napa sing supranatural. Niku kadang-kadang terus muncul kepinginan-kepinginan. Muncul himmah. Muncul obsesi sing dukur banget. Sing pemikiran, kepinginan sing kaya ngoten niku sok-sok lan sing sering. Niku sak peninggal Gusti Allah. Iki sih wani mestekne. Lah aku wis duwe nek janeke ndamel perjalanan, ndamel contoh perjalanan sing kados kula alami umpamane. Jauh kaya kula alami sing Jombang dugi Blitar mriki. Upamane kula rumangsa lek biasane numpak mobil sing rada dodol mboten rada amoh niku perjalanan Blitar Jombang Blitar niku 2 jam. Krana sakniki mobil kula niku pun apik upamane niku. Delalah mbuh dikeki sapa moro-moro mobil dadi mobil terbaru sing wetonan paling anyar. Genjet 1 jam 180 km saged. Niku terus kadang-kadang krana ngoten terus muncul himmah. Himmah mergo aku tak jajal tak budal ngaji terus dipepet kurang-kurang sak jam agek budal. Montore wis apik kok. Jadi saking data sing dialami, potensi keduwean sing diduweni rupa mobil baru niku wau. Iku terus tukul kepinginan pengen menempuh perjalanan saking Jombang Blitar sak jam. Secara hitung-hitungan akal saged. Wong Jombang Blitar niku kira-kira namung 80 kilo. Katik mobilnya saged dipacu 180 km per jam. Berarti kan setengah jam kan cukup cara hitung-hitungan.
Terus ngitung faktor halangan. Pemane ana halangan ana rada lambat separone wae, ngoten niku. Separone wae. Niki berarti kan umpama digawe sak jam kan nggih. Tesih saged hitung-hitungan himmah. Ngoten niku namine sawabikul himmah. Hitung-hitungan himmahe saged. Tapi hitung-hitungan himmah sing kaya ngoten niku kalah kalih takdir, kalah kalih kenyataan. Mboten saged ngowahi kedadian sing sak mestine badhe didadekne Allah. Ngoten. Lah kok ngoten? Nggih lah, enten beribu-ribu faktor sing jadi penghalang sing mboten masuk hitungane wong duwe himmah. Sing kula hitung kan namung faktor kecepatan mobil. Nggih ta? Faktor kemungkinan kelambatan separuh, dadi pun kula kaya hitungan separuh, perlambatan separuh. Sing mestine setengah jam bisa ditempuh pun kula lor sak jam. Berarti halangan separuh. Nah tapi faktor liyane kan mboten klebu. Kula napa iso mastekne? Lek mengke teng dalan ban kula mboten bledos. Kula napa iso mestekne? Lek teng tengah dalan mengke napa moro-moro selange bensin macet. Napa kula saged mestekne? Lek teng dalan mengke enek bocah baris-baris mergo arep 17 Agustusan. Lha lek ngarepe enek bocah baris harus dipacu 180. Banyak faktor sing himmah itu mungkin bisa ngitung. Secara data awalan mungkin kira-kira grambiangan. Tapi kedadian sing sak pase tetep niku kalah kalih takdir. Mula sangka niku mboten perlu panjenengan napa memastikan niku mboten perlu. Oleh duwe himmah wong jenenge menungso. Nggih to nggih. Lah menungso gak duwe himmah ya aja dadi menungso. Himmah niku gawane menungso. Tapi ampun berpijak saking himmah tok niku banjur jenengan wani mastekne. Mergo napa lek wani mastekne? Lek wani mastekne niku jenenge sampean nyaingi Gusti Allah. Nyaingi Gusti Allah. Sing iso mastekne mek Gusti Allah tok. Niki sakjane dawuh niki enten hubungan enten kaitan kalih awal nih kok soal napa? Iktimat dateng amal nggih. Lah iki iktimat dateng himmah. Iktimat dateng himmah. Terus to himmahmu kuwi dukur oleh, rancangan oleh. Wong napa malih ndang himmah niku sok-sok diembel-embeli kalih niat sing suci. Oleh upamane majelis taklim sing dianekne awake dhewe niki ngono. Ben teko ngaji saiki sekitar enek wong 50. Cita-citane dalam masa sekian bulan kalau setiap malam itu tambah 10 orang dan satu bulan 16 kali pertemuan. Jadi satu bulan saja sudah ada pertumbuhan 160 orang. Berarti 2 bulan sudah 280 orang. Niku lak hitung-hitungan himmah. Nah terus pase piye? Ya mbuh mboten mawon enak. Himmah itu boleh dipakai, tapi tetap tidak boleh jebol takdir. Ya pokoknya kan ngenteni. Himmah harus ada. Alat ikhtiar wajib terselenggara. Ikhtiar loh nggih. Tapi kedadian sing sak mestine tinggal nunggu apa yang akan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan nalika engko enek geseh, geseh sithik, geseh akeh, mboten perlu gelo. Mboten perlu gelo wah gagal rencanaku. Sebenarnya tidak pernah ada rencana gagal. Mergo rencana niku nggih pancen batese sampai tok rencana niku tok berarti wis ngrencana ngono. Kok istilah gagal niku marai kan rencana harus hasil. Lah muni harus hasil niku lho sing berbenturan kalih napa? Takdir. Mergo sing muni harus niku mboten angsal menungso muni harus, sing angsal muni harus niku namung Allah. Sing duwe kun payakun niku namung Allah. Liyane Allah ya muni kun ngono ya payah ngenteni payakun sing ditentokne Allah. Mula sanga niku sing penting kula panjenengan
belajar ngego memaksimalkan takdir sing pun ditampa sakniki-niki. Nggih. Takdir sing pun ditampa sakniki-niki. Wonten pengasahan-pengasahan ingkang sampun kita aturaken bahwa takdir itu pasti di situ memunculkan banyak perintah. Wong nggak ditakdir sehat, wajib memanfaatkan kesehatannya untuk ibadah. Wong nggak ditakdir jadi wong sugih, wajib memanfaatkan kesugihannya di ibadah. Wong nggak ditakdir jadi wong pinter, wajib ngembangno ilmune, nularno ilmune kanthi niat ibadah. Sedaya niki enten tuntutan, enten muthalabah saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, menurut niku boleh orang punya cita-cita, tetapi tetap cita-cita itu harus dipolno sampai muni insya Allah. Boleh tau sama ngitung sampai 7 menit per detik, boleh. Ngitung langkah per detik itu boleh. Ngerencana langkah per detik itu boleh. Tapi tetap kudu ning jero ati selalu, dan tidak hanya nglenggono lek wis dadal banyak takdire ngene. Ampun ngoten. Ngenteni muni takdire ngene kok ngenteni lek wis ora cocok akeh ngene banyak takdire ngene biakno neh. Sejak awal harus sudah siap. Sejak awal dengan gadah rancangan kudu ndang disiapno keyakinan bahwa iki mung sekedar rancangan, dadine mbok manut ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Lek saged ngoten, nun sewu cara wong niku stabil. Enten guncangan apa mawon mboten gampang, susah mboten gampang, bingung. Lek oleh muni manut Allah, sing ngatur kabeh Allah. Termasuk rancangan sing tak tentokne saiki iki mung sekedar sinyal-sinyal kecil. Tondo-tondo sithik sing wis diparingna Allah marang uteke awake dhewe, marang akale awake dhewe. Sinyal-sinyal rancangan-rancangan niku namung napa nggih? Angin hembusan-hembusan saking napa? Pemberitahuanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah, mongko ilmu data kedadian sing arep dadi sing didelikna Allah, sing mboten didudune niku tesih kathah sangat. Karena niku mboten perlu jenengan melok-melok nguasani keadaan yang akan datang. Pemerintah terus nguramal wis pokoke iku bar bidang tahunan MPR Indonesia kesruh niku. Lah kok ngono, lha iki datane melalui data planet ngene, data alam ngene, data grahana ngene iki, data kekuatan politik ngene. Wis to, sak rangkum-rangkumen data sak akeh-akehe tetep kalah karo pedhi. Itu kudu dibatasi. Nanging persis kalih posisi awak dhewe nalika bicara soal iktimat teng amal nika. Apakah berarti kalau semua itu kalah dengan takdir terus kita enggak perlu punya himmah? Kan mboten lah jenengan kok terus urek mau duwe himmah niku jenenge sampean tidak mau memanfaatkan karunia akal yang diberikan Allah, yang wateke akal itu panjen selalu kepengin duwe himmah. Ya terus himmah itu terus. Cuma kalau bisa syukur-syukur himmah itu disejajarkan, diparalelkan, disalurkan masuk dalam kerangka himmah aliyah. Himmah aliyah itu himmah sing dhuwur napa? Ini itu yang berkait kalian takarrub, keparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kepinginan keparek dumateng Allah itu jangan luntur. Ini soal kapan aku engko iso wusul ning Allah? Kapan aku engko iso takarrub ning Allah? Soal takarrub kapan? Lan rasane takarrub piye? Carane piye? Sing dinggo nganggo wirid sing sisih ndi? Terus engko salat sing sisih ndi aku engko iso krasa nges tenan, krasa hadir tenan. Kapan aku iso ngono? Wong aku latihan wiridan, latihan aurat ya wis suwe kok gak iso-iso. Lah, soal ngoten niku mboten usah dipatokan. Sing penting himmah terus enak. Mergo napa?
Justru tumindake ati, tumindake akal sing terus duwe himmah aliyah niku, ya niku sing dipantarane menungso kalih liyane menungso. Niku mengke sing menapa bedane keasorane kewan liyane dibanding kalih kemulyaane menungso. Nek kula panjenengan boten purun duwe himmah, mengke lak jenengan saya ora kaya wedhus. Wedhus iki biyen nggih menu makanane ki namung suket ijo-ijo ngoten niku. Nggih to nggih. Mboten enten peningkatan kepengin mangan nganggo sendok, kepengin mangan nganggo garpu, mboten enten lah. Menungso enten peningkatan karo enten himmah niku. Enten himmah niku. Tapi sebatas mana dan dengan cara apa himmah itu jadi niku termasuk ketentuan sing dirahasiakne dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi nomor dawuh sing niki ora kok berarti napa dawuh didhawuhne kali Syekhul Athaillah aja duwe himmah. Percuma kowe duwe himmah ya kalah karo takdir. Mboten dawuh ngoten. Syekhul Athaillah mboten dawuh ngoten namung ngekeki kabar kon ati-ati himmah sing dukur sing biasane sing wis-wis niku angger duwe himmah keturutan, senajan kaya ngono. Himmahmu kuwi ora iso jebol, ora iso mbedah batas-batase takdir. Niku namung peringatan ngoten mawon, men peringatan. Jadi sekolah terus. Nggih. Ngaji terus, soal paham duduk bagiane jenengan. Betul nggih? Ngaji terus, sekolah terus, kerja terus, cita-cita terus, jangan dilupakan. Tapi soal kapan tekane cita-cita, kapan hasil rancangan, bahkan apa mau Gusti Allah ngersakne ngelih rancangan kuwi jenengan ampun gelo. Jenengan ngerancang arep dadi pedagang sukses. Keri-keri gak iso dadi pedagang malah dadi tukang pijet. Pamane ngoten. Nah, tukang pijet lek sak pijetan 1.000 200.000 lagi panggah enak mawon. Iya nggih. Kan? Ya terserah napa masase napa jenenge. Mboten masalah itu juga khidmah dalam kehidupan kok. Itu juga kemuliaan kok. Mboten usah cilik ati. Sing penting nglenggono nglunggui posisi lek dadi kawula. Ngoten. Jadi upama jenengan dile posisine asale dadi tukang nyerbeti mobil. Ibarate bose ngongkon mobil serbeti kok moro-moro dadakan jenengan kalih juragan moro diawe kene jagongan mbek aku. Ya ora usah gelo lan ya ora usah isin. Kene jagongan karo aku. Namun jagongan karo aku, wong karo bos butuh jagongan ya wis jagongan. Mergo napa kok bos butuh jagongan ketepaan TV-ne pas bal-balan. Lah sing ahli bal-balan niku bocah sing tukang nyerbeti mobil niku, mergo pengen takok informasi bal-balan. Saged mawon. Allah niku nimbali kawulane untuk takarrub niku mboten kok pilih-pilih sing alim tok. Napa sing zuhud tok mboten. Tiang akrab takarrub kalih Allah niku sakarepe dhewe Allah sing mentokne ngoten iki. Tapi soal cita-cita semua orang punya cita-cita. Semua orang punya cita-cita, cuma ya tetap harus dibatasi itu. Cita-cita itu terselenggara menjadi kenyataan bukan karena cita-citanya, tapi karena takdir ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Okay. Terus sinten mawon napa malih kok wong biasa. Nabi Nuh niku cara wong dadi nabi dakwah kira-kira jenengan terus njaluk purek pensiune dadi nabi ngoten. Wong dakwah 600 tahun mau wong oleh wong 12 ngoten niku. Lagi sik penak pengajian dalu ngeten iki lho nggih. Cukup disebari jadwal moro-moro wis diteko ngoten. Enak. Iki ngoten niku mboten usah anu, isih kurang nrimo. Yo napa ngono iki? Ngapunten niku. Njenengan mboten saged kathah niku pas barengan kalih serentak istighosah tasakuran 17 Agustusan lah. Sing penting enek sing ngrungokno, ya enek sing ngomong lagi pun bar. Yo ngeten iki sing paling apik ngeten iki. Paling apik ngeten iki. Tegese napa sing pun dadi
sing pun dikun fayakun ke Allah, ya niku sing paling pas. Gitu. Lha kira-kira napa Nabi Nuh niku dadaan dakwah moro oleh akeh ngoten. Malah mboten nimbang dunya niku. Kakehan wong apik. Iku dunya niku lek kakehan wong apik nggih repot, lek kakehan wong elek nggih keso. Dunya niku kudu imbang yo enek wong apik, yo enek wong elek. Nah, awak dhewe lek ngono gak usah dakwah, tetep dakwah. Mergo sing jeneng elek apik. Takdire Allah elek apik dunya niku pancen panggonane. Jenengan ampun ngipi pengen ngilangi keelekan teng dunya. Soalnya niku mun dadi sunnatullah. Dunya enek elek, dunya enek apik. Ya terus apa gunane dakwah? Gunane dakwah tawa-tawa. Ngoten tawa-tawa. Wong sing jegur teng keelekan ayo melok sing apik. Kok niku mungkin sing metu kene keelekan enten malih generasi baru sing elekne. Lho niku pancen dienggo dalanan kok. Dienggo dalanan napa? Proses. Jenenge proses niku kudu liwat ngriku. Lah nek ora enek wong apik, lah apa dakwah? Lek ora enek wong elek nggih. Lah wong ora enek wong elek, ora enek wong kafir, lah apa dakwah barang? Lah apa ngaji barang? Wong anane enek kegiatan ngaji niku dienggo ngelingno, diwajak-ajak, nggo tawa-tawa wong sing elek-elek ngoten niku. Jadi ini sing elek dijak kok malah ngamuk. Jadi itu jenenge tidak tahu diri. Ora gelem ya wis aja ngamuk. Mungkin nek tawa-tawa kok ngamuk. Ndak. Anu lho Bu. Ini jenengan wajah niku kukulen lho Bu. Iki lho tambane kukul. Sampeyan kurang ajar ya ngelokne aku kukulen ya padahal kukulen tenan. Anggite sampeyan kok sayu dhewe kok piye? Nawan-nawan itu mbok kukul. Jadi ditawani ben ora kukulen kok malah ngamuk niku lho. Salah dhewe to sakjane iki. Dadi wong dakwah niku termasuk himmah, ngoten lho nggih. Wong dakwah niku himmah mergo cita-citanya ingin mengajak setiap orang untuk berbuat baik. Tapi jangan lupa. Ngoten. Jangan lupa bahwa yang menentukan hidayah itu bukan si dai-nya. Yang menentukan hidayah niku Allah Subhanahu Ngoten. Sunajan pun Tuhan lho dawuh Allah nika ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Mare dalile kadang-kadang dipedhot tok niki tok. Ud'u aja-aja sapa sira ila sabili rabbika maring dalane pangeran sira bil hikmati kelawan hikmah wal mau'izatil hasanati lan mau'izah hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Wajadil lan mujadalah diskusi sapa sira hum ing wong sing mbok dakwahi billati hiya ahsan kelawan mujadalah cara sing paling bagus. Cara sing paling bagus. Nah niki pun ditata. Terus manut, terus ana dakwah kok stres. Wis di stres muni mergo ngeten. Bagaimana kita ini sudah mau'izah hasanah, kita sudah hikmah, kita sudah mujadalah kok tetap orang-orang itu nggak mau nerima itu gimana ini? Jadi nusa gimana? Sing penting gue wis dakwah alhamdulillah wis ngono ae. Dene soal oleh piro kuwi itu kewajiban sampean ngoleh-ngolehi. Sampai umane wis disiarno radio, dipancarno liwat macam-macam pemancar pinten-pinten pemancar radione. Delalah malah pas jam siarane kuwi ora nek sintel blas. Ya ora usah cilik ati, pancen karo Gusti Allah digawe ngono. Sing penting wis ngaji bae. Soale napa? Ketentuan hidayah niku Allah, wallahu a'lamu biman dhalla wa huwa a'lamu bil muhtadin. Terus Allah dawuh niku lengkap ampun dipedhot. Wa jadilhum billati hiya ahsan terus dipedhot. Enten terus ayat wallahu a'lamu. Allah juga warabukan, warabuka a'lamu biman dhalla wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah ngerti sapa sing arep kesasar lan Allah niku pirsa sinten sing badhe angsal hidayah. Ngoten. Soal siram-siram disiram kabeh. Ini
enten jagung sing iso panen karo jagung sing gak iso panen. Niku nuwun sewu dudu urusane sing siram-siram. Bawa ngamuk terusan. Piye iki? Disirami ya ana yahene apa enggak? Tukul pojok-pojok tok ae ngono. Terus leren le siram-siram. Mboten. Nek sampai leren oleh siram-siram, sampai nglokro cita-citane, sampai urek gak duwe himmah, mergo wis cegek anggere duwe himmah gagal ngoten. Padahal lek diteliti sing tenan, sing jeneng himmah niku mboten tau gagal. Oke. Mergo napa? Nek himmah niki ditata kanthi sae. Lek himmah niki diarahaken kangge ibadah teng Allah. Lek himmah niki dalam rangka nglungguhi posisine leh dadi kawula, himmah niku pun asal nilai sing luar biasa. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, niyatul mukmini khairun min amalihi. Niate wong mukmin iku luwih bagus katimbang amale. Luwih bagus katimbang amale. Napa? Sebab enten himmah. Senajan ora kasil nglakoni ngamale, tapi lek himmah wis metu, himmah wis terencana, iku mun enten catetan. Betul lho, nggih. Jadi jenengan ampun menapa memaksa. Malah sing dipaksa Gusti Allah. Gusti niki syarat rukune mun kula lengkapi lho Gusti. Ibu rampene wong dakwah mun kula cukupi secara strategi, psikologis, sosiologis, antropologis mun kula teliti lek masyarakat mriki niku modele ngeten, kecenderungane ngeten, ana ngeten pun kula tata, senengane ngeten pun kula turuti. Niki misi dakwah sing kula tetepaken ngeten kados jenengan dawuhaken. Ya, terus mungkin pokoknya tiang ngerti dalam masa sekian tahun semua harus jadi santri. Salah, ora usah muni harus. Ora usah muni harus. Mergo napa? Terselenggaranya dakwah dan orang sudah menyelenggarakan dakwah itu sudah ada nilai dan itu sudah jadi kehormatan. Soal hasil dan tidak hasil itu mboten urusane sing dakwah. Nah, mboten ngoten mungkin nuwun sewu iso-iso dadi dai stres. Stresnya ora kok stres gendeng, mboten stres purek. Salah. Wis ora ngaji-ngajinan. Percuma wong kene iki dingajeni sampai lambene jebol apa anggah sing main tetep main. Sing ngombe tetep ngombe, sing mendem ora panggah mendem. Sing demeni bojone wong ya tambah nemen. Wane ngoten kok terus nglokro. Mboten usah ngoten, terus banget. Kanjeng Nabi niku dakwah teng di Mekah 13 tahun. 13 tahun niku sing kersa iman mantep teng Rasulullah namung pinten to. Sing derek hijrah niku lak mboten kathah. Ngoten. Padahal 13 tahun. Niku malih sing duduk nabi cara ajeng diitung banding-bandingan lho nggih. Nabi sing karo akhlake apik, sembarang dicontoni sae, ngoten mawon dakwah nggih. Cik butuh waktu 23 tahun. Kira-kira namung sak kelompok kiwa tengene Mekah Madinah kira mawon to nggih. Napa malih lek sing kene duduk nabi nggih, nyontoni ya ora gelem. Wajine hikam. Apa kon taslim tunduk ning Allah, indeke dhewe mau taslim. Ngoten niku nggih. Saya dipikir kadang-kadang, memang teorine mawon kadang-kadang himae mboten cocok bangsa gagal kok purek. Mboten perlu nggih. Banyak faktor niku wae. Banyak faktor penyebab sing nyebabne gagal napa nyebabne sukses sing kula panjenengan dereng saged mendata kanthi lengkap. Mergo kepengin mendata hal-hal sing ngoten niku kok lengkap niku sesuatu hal yang mustahil. Karena apa? Kelengkapan data secara kuli dan juz'i, secara menyeluruh dan mendetail itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Saliyane Allah boten saged mengetahui data secara menyeluruh mulai sing arep teko sing wis kliwat sing saiki ngoten. Jenenge menyeluruh. Dan data itu detail sekali niku sing kagungan namung Allah Subhanahu wa taala. Salipune Allah boten saged. Dan mula sak menika mula niku tiyang niku lek kepengin napa kepengin stabil uripe niku jane ampun terlalu nggadahi
ambisi kepastian. Gaware gampang kuklek. Niru niku niru lawang. Sing enten pirene kok ana wong mlebu ya buka gak enek nutup neh ngoten penak. Mboten ngoten. Gitu kan wah gampang kecewa. Gampang kecewa. Mulai sik cah enom di pacar ayu terus dipasake pokok itu mesti dadi bojoku. Alah, sampean muni mesti niku kalah karo takdir. Muga kenyataan pirang-pirang kok. Mulai pacaran mulai SMP, SMA sampai kuliah runtang-runtung wong loro. Kondoto karek kurang sak udus. Kurang sak udus kurang sak nil ngoten tok wong bleset kok. Bleset iki lho, banyak masalah sepele ngono kadang iso badar kok rembuke wong ajeng rabi niku. Sing nalika urung petung niku sembarang kalir biasa, sembarang kalir pemaaf. Hubung sampun ajeng dong niku lho. Antarane besan karo besan niku lak iso padha tersinggunge. Tak kira repot ngoten niku. Kadang-kadang perkara sepele. Besan niku lho pas lamaran, dikongkon mangan ora gelem mangan utawa mangan disisakne ngono besan sijine wis ngamuk kok. Lane Masya Allah, nek dipikir ya lucu jane niku kadang-kadang lakon sing ngoten-ngoten niku. Tapi wong Gusti Allah niku nakdirke, niku jane mboten nentokne sebabe. Sebab ada dan diciptakan oleh Allah. Tapi sebab yang ini belum tentu menjadi akibat yang itu. Betul lho sakjane niku. Lah sing kathah menungso niku terus krana ciute pikiran ingin membatasi dengan bentuk-bentuk kias analog. Nggih. Cara wong itu pengene pengen penake lak ngoten to. Analog niku ngias. Ngias niku contone ngeten lho. Enek napa beras sak karung. Dicocok ngoten niku. Ngoten niku nggih. Terus ditadongi sak gegem ngoten terus didelok. Ampune enak beras iki terus digigit atas. Terus ngono kok iso muni sak karung apik kabeh. Jadi menungso lagi ngoten niku nggih kelakuane. Lu barang sak karung didelok sak gegem tok wis dipastekne. Data sing mbok ngerteni iki mung sak gegem. Kenyataan beras ki sak karung. Lah kok kowe muni apik kabeh. Mulane bek menawa wong ku karung mbok dedel njero mara enek pasire pirang-pirang aja gelo. Aja gelo. Sampeyan iki duwe data tentang pacar sampean paling-paling lak yo. Ya pendale apel ngono to. Dan nalika apel ki kadang-kadang yang ditampil kan ya yang terbaik mesti wong nalika pacaran mesti meskipun enek jelek-jelek ditutupi kok. Tapi justru ketika jadi kenyataan suami istri maka seluruh kekurangan itu akan nampak. Nah itu takdir. Yo betul nggih. Nalika nampak niku menyen takdir mulai ketok kabeh. Mergo sing muncul bukan rasa cinta tok ketika sudah jadi suami istri. Ketika jadi suami istri yang muncul adalah di samping cinta ada rasa tanggung jawab. Bahkan nenek sing keliwat wong suami istri punya rasa memiliki senajan salah. Gitu nggih. Suami dan istri itu tidak saling memiliki, tapi saling menjaga. Loh, kenapa beda ini? Beda. Beda. Nek saling memiliki itu cenderung menjajah. Milik kok nggih. Bisa karepe sing duwe lah ngoten. Lah nek saling menjaga lah mboten. Jenenge menjaga niku ya kaya wong momong niku. Menjaga niku lek kira-kira bahaya dijaga ben gak kena bahaya, termasuk ngangge pedoman anfusakum wa ahlikum naro niku. Menjaga jangan sampai masuk neraka. Sing wedok nggih hafizatun menjaga aja sampai sing lanang mlebu neraka. Lah piye? Ya tak ladenane sing apik. Ya aku ning omah sampai perengat-perengut di kon ngladeni moh diawe jak ning kamar malah budal korah-korah. Jadi ya ngono wis bumi lho sik Pak iki lho sik filme apik. Semoyo ae lho. Pengen sing lanang wis pengen wis kangen to nggih. Terus disemayani lha terus golek sing kira-kira gak semoyo lha ngoten nggih. Lha pancen kon jaga niku sing dijaga napane seluruhnya. Betul kok dijaga malah dipageri, lunga sithik gak oleh. Dijaga perasaannya. Dijaga keliaran nafsu dan syahwatnya. Karena memang salah satu fungsi istri adalah untuk taskunu, menenangkan.
Nek wong niku ngelak terus lagi klepekan golek ngombe to. Ngeten iki lek kula mboten disediani ngombe ngeten iki pamane ngono iki alhamdulillah kok disediani. Alhamdulillah. Lek mboten disediani kula lagi mboten tenang. Wane pas gorokan rodok garing muni terus teng ngarepe mik ngelak terus mara mboten enten persediaan ngombe teng mriki. Kok golek teng jaba. Lagi dadi kacau akhirnya. Ya, hubungan kula kalih pendengar ngeten iki kan kacau mergo ninggal mik. Sami suami istri nggih ngoten. Nalika seorang suami itu kerja lelah di luar kadang-kadang lungorong dina 3 dina, mulai kangen teko omah ora disuguhi apa-apa malah diperenguti. Ora diperengutono enek butuh apa-apa mbok ndang gage. Termasuk ayo Bu. Wis muni ayo Bu mbok krasa. Mosok ayo Bu kok sik to Pak. Walah budal kora-kora, aku berkora-kora diterusno nek jek leren nyerbeti piring, diterusno jek alah golek alasan renor. Lah akhire kan ya lek sepisan sepindo bojo iki bendina cethuk. Kalau suasana terus gak nerimane ngoten niku nggih. Nuwun sewu. Secara manusiawi, secara gelone syahwat lan nafsu terus muncul banyak perselingkuhan wajar. Wajar senajan tetap salah. Jadi salah mergo gak manut aturane Gusti Allah. Mula sangane kok enten kewajiban jaga niku lho. Sing lanang kudu jaga sing wedok kudu jaga sing lanang. Termasuk yang putri niku hafizatun menjaga. Nah, kadang-kadang kesadaran ngeten iki mboten muncul. Takdire, lha ngoten lho nggih. Senajan nalika wis cek pacaran harmonis, setia sapa sehidup semati. Alah orang ngandel. Kalah karo takdir. Gitu nggih, tekan dotong kok lek napa pas arep rabi urang seminggu moro-moro badar nggih kathah. Wis dadi bojone duwe anak 5 pegatan nggih saged. Dulu niki kenyataan nggih. Sampeyan ningali kata sangat itu. Yang pun kadang uji putu barang pegatan. Ono kalane ora sir-siran ora apa men perkara boro. Mergo teng daerah ngriki dereng enten garapan wong macul. Nek boro nggo pacul ning daerah Ngawi ngriko upamane. Sok kono pas macul pedhok sing tandur. Depan tau singgolan bokonge pas macul kono tandur nyenggol ngono tok ya iso dadi bojone. Lho gak kurang sebab soal takdir niku nggih to nggih. Mulane nalika sampeyan kenalan nek sampai serius ora usah kesuwen-suwen arep ngenteni iki lho, ngenteni iki lah kesuwen. Nek panjenengan wis padha senenge dan disuwun kita Allah Subhanahu wa taala istikharah, ya Allah lek panjenengan iki manfaat barokah dengan paringi gampil dan dadi bojo kula, lan mboten manfaat barokah nggih panjenengan tataaken sing langkung sae wae. Dadi kok pemeke gagal gak gelo. Lha saestu Pak ngoten niku lek kadung dipastekne terus gagal niku iso gantelane ati puklek terus pringas-pringis kok. Nggih lho nggih. Gantelane ati puklek kesadaran hilang total akhirnya guyu ngoten. Nek gulung dianggep pacare. Milonan ora ketok gambare dhek ngelek ketok pacare lho ngoten nggih. Susah wong tuwane ngoten niku. Iku ceritane Majnun Laila. Majnun Laila itu saged ngoten niku. Krana ngendenge senenge si Majnun kalih Laila niku kira-kira lek enek angin iku dudu angin lho iki apa abape Laila. Sampai piyambake lek muni. Aku iki salat aku madhep ngulon ni rumah saku ora kok kulon kok. Kira-kira serodok keliru kok. Salat madhep kiblat sing bener salate madhep ning omahe Laila lho. Saking napa? Saking gendenge. Cuklek. Nah soal badar niku saged mawon pun tak sampean rancang. Pokoke lamarane njaluk apa tak turuti. Dinane sok ketemune dina apa tak turuti. Kuwadene sing rias njaluk sing rega pirang juta tak turuti. Niku kurang sak udus niku lek wayah badar. Kula niku gadah kanca ngoten niku. Gadah kanca niku kula diundang kan ngewangi ndamel dekorasine manten. Ndamel dekorasine manten lah kira-kira lah sing dadi manten iku Senin. Kula Jumat pun dugi. Tebih keng Jombang, daerah Etan ngriko.
Itu kula sebutne soalnya disiarna mudah tersinggung wong. Ngoten niku pun dingrikan niku lah kok cek sepi-sepi. Kula petok keluargane nganu mboten sida. Aku mboten sida. Lah terus pundi nggih? Mulai muni niku takdire mboten sida ngoten. Takdire mboten sida Pak ya terus bangsa kula urus letang-letang niku persoalane namung sepele. Ketepaan ya mbak niku keluargane mboten keluargane ku dadi pengurus madrasah. Nah, sing bisane niku calon bojone niku nggih sithik-sithik tau berjasa teng madrasah. Beberapa bulan sakderenge ngoten pun dadi rapat pengurus madrasah. Lek bangku madrasah, meja madrasah niku gak oleh disilih sapa ae termasuk pengurus dhewe. Niku pun dadi keputusan nggih setuju. Ya mbak iki pun gadah tekad mengko pancen duwe gawe ora usah nyilih bangku madrasah. Lah kok keluargane sing kenging tebe. Keluargane pisan duduk lagi piyambak. Keluargane pisane sing kenging tebe niku ora utusan sapa ngampil mundut bangku madrasah. Kali sing jaga madrasah mboten oleh. Niku pun keputusan kok. Jenengan niku dos pundi to? Wong kudu diputus kalek ngono lah. Pas muni ngoten niku mboten ngerti lek niku mau dadi keputusan. Kakange manten sing tebih niku lho iso ngamuk-ngamuk tersinggung. Tersinggung. Akhirnya mboten sida dadi nganten. Nggih mung perkara salah paham ngoten niku tok lagi dadi lagi lucu. Padahal undangan pun nyebar niku. Undangan pun disebar nggih. Ya setengah gelas setengah ora lah piye nyatane mung krana kaling-kalingan takabur ngoten tok mawon ya iso badar. Lah ngoten nggih. Mulane mboten mesti wong niku faktor sing di luar dugaan itu masih terlalu banyak yang kita tidak tahu daripada yang kita bisa menduga. Jadi kali Syekh Ibnu Athaillah tetap dielingake niku wau sawabikul iman la tuhriku aswaral akda. Lah sing penting maneh iki niku wau nalika takdir sing mboten cocok. Nggih. Takdir sing mboten cocok kalih rancangan jenengan niku wau jenengan ampun gelo nalika sing dadi ora cocok. Mergo napa? Di balik ketidakcocokan itu pasti ada hikmah. Yang sebenarnya hikmah yang terselip itulah yang akan jadi kebutuhan panjenengan. Mulane bijing lek dihubungane kali dawuh sing akhir bijing enten wong niku kudu selalu husnudzon dumateng Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang diperlakukan Allah terhadap hambanya pasti itu perlakuan terbaik. Niku kudu husnudzon ngoten. Dene urung gayo, urung napa? Urung gathuk. Niku nggih mboten kok krana Gusti Allah mboten nyampekne. Nuwun sewu krana uteke awak dhewe niki sing tubruk. Mboten paham nek napa? Di balik itu semua ada hikmah. Jadi perlu niki diaturke ngeten iki. Enten cerita yang sufi. Sufi niku minggu pitik, minggu wedhus, minggu onta. Pitike ewon, wedhuse ewon, ontane ewon. Jadi juragan ternak sing ageng-ageng ini. Tapi piyambake termasuk yang sufi. Niki nujune lek piyambake lek nyambut gawe ya tenanan. Suatu ketika niku moro-moro duku enten sebab napa pas esuk-esuk niliki kandang pitik niku pitike mati kabeh. Mati ya Dek. Kabeh. Niku sampean bayang nek pitik 1000 terus mati 800 iki jek enak arep-arep sing 200 dan dibleng nggih slametan ngono jek mending. Mati kok kabeh. Ngono iki mboten gelo ya, Mbak. Malah alhamdulillah. Terus donga, ya Allah. Kula yakin menawi cibah menika panjenengan ingkang damel. Lan kula yakin sifat Rahman Rahim panjenengan mboten nate lepas saking panjenengan. Mula mugi panjenengan kersa
paring pangertosan hikmah menapa ingkang badhe panjenengan paringaken dhateng kula. Lan kula nyuwun mugi-mugi dumugi musibah niki nalika kula tampi sageta dados tambahi derajat amal ibadah kula wonten ngarsa panjenengan. Jadi malah jongo terus santai mboten enten reaksi cara wong ngono, cara wong dijotos ora pinggedlas atine. Sing bojone ngomel-ngomel mawon. Wong disiram ora teles, diobong ora kobong jadi ngono. Dene wong tak duduk mosok ning titike mati kabeh kok ora golek ikhtiar, golek wong tuwa tapi kono ditakokno iki disantet apa ditenung wong wis macem-macem akhire. Sing jalan nggih guyu mana lah. Rene to Bu. Ngono ae. Ngono ae piye wis ta ora usah omong aku aja dijak omong. Apa lek sampean wis muring-muring terus pitike dadak tangi kabeh apa piye? Mboten ledangu malah akhirnya wedhuse mati kabeh. Niku guyu malah alhamdulillah ditambahi hikmah. Ya senajan dereng ketemu hikmah ngoten lho. Dereng tapi mbek yakin mesti arep ana hikmah. Mesti arep ana. Ngoten mboten ledangu malih ontone. Ontone nggih mati kabeh. Nggih boten susah. Alhamdulillah. Karo Allah taala dilatih sabar. Mun mulai sithik-sithik roh enten hikmah. Lah bangsa ngoten boten ledangu mara teng disane piyambake niku enten huru-hara besar. Napa huru-harane? Enten sak gerombolan tiang pedalaman cara mriki kira-kira nggih. Pedalaman sing primitif nih kok. Niku teng daerah pedalaman niku kentekan panganan. Nah, panganan yang pedalaman ini bangsa kewan-kewan ngoten ndelalah kentekan mboten enten sing diburu. Akhire yang pedalaman ini nyerbu desa sing cedhek kalih jero alas niku. Sedaya sing enten teng mriku pokoke kok enek barang urip ngriku omah kok isih enek suarane pitik jago. Ya terus sing di omah dijantur mawon. Sing di omah dijantur digantung lek enek bocah wedok ayu ya terus langsung dicekel digawa mlayu. Nek ngoten sak gerombolan kathah sangat. Dadi lek dugi niku mesti dalu. Usume jago kluruk niku kok. Pokoke anggere nek swara jago berarti wong iki duwe jago. Nek swara wedhus ya berarti wong duwe wedhus. Anggere enten swara bengahe unta ya berarti wong iki duwe unta. Pokoke anggere enten sing duwe unta duwe niki iku dileboni wonge dijantur, anake sing wedok digawa mlayu kalih gerombolan niku. Sing slamet ya wong sing gak duwe unta, gak duwe wedhus, gak duwe pitik. Niku slamet. Ngono terus kedadosan niku ya kantun ngelokne sing wedok lho tenan to. Dadi awak dhewe karo Gusti Allah dislametno ora katut dijantur kaya wong-wong iku. Jajal saiki milih ndi dijantur apa duwe wedhus, duwe unta. Nek duwe unta kowe dijantur. Tapi lek kelangan unta gak sida dijantur. Lah nek kowe metenteng pengen duwe unta kelangan loro, ya kelangan unta, ya kelangan nyawa. Jadi karo Gusti Allah diparingi sing paling ringan, mek kelangan unta, pedus karo pitik, tapi nyawamu selamat. Lah larang ndi nyawa karo unta. Lah mari ngene wis aman kan iso ngingun neh. Kadang-kadang kula jenengan sok ngoten niku. Diuruki Gusti Allah kelangan sithik ning batine akeh ngoten niku sak mboten kurang. Karepe niku yo karo-karo nggih. Karo-karo niku karepe niku yo nyawa nggih unta lho. Iku jenenge wong serakah. Wong menungso kon milih kok malah njaluk kabeh iku mboten lurus. Sing nom lak ngono, pilih ndi? Mbak Yune lencer kuning, lek adike ireng manis. Yo karo lho. Wong nekat ngoten niku. Kon milih yo salah siji to. Nah,
takdir semua yang ditentukan Allah itu adalah ketentuan yang memang mesti terjadi. Satu, yang kedua, di balik takdir itu pasti ada hikmah. Di balik takdir itu pasti ada hikmah. Yang ketiga, di balik takdir itu pasti ada kewajiban-kewajiban yang harus diselenggarakan oleh si muslim mukmin sing nampa takdir niku. Niku penting sangat kita sadari, penting sangat kita latih. Nah, nuwun sewu di antarane anak didik, keluarga, tangga, bojo, putra-putra putu niku kudu ndang cepet dikenal ngeten-ngeten iki. Diketoke zaman sakniki niku wong niku salah patek ngandel karo takdir. Ngandel niku kalih program, rancangan, analisa usaha ngoten. Sampai soal pertanian mau dianalisa kok. Analisa usaha niku. Kadang-kadang tuntutannya banyak ngoten. Tapi tetap angsal mawon menyelenggarakan analisa, rancangan, program berdasarkan data sing enten niku boleh terus dilakukan, tapi tetap sing dibatasi namung pemastiannya jalan. Pasti sukses, aja ngono. Pasti sukses aja ngono. Tetap Allah sing bakal paring. Nek upama cocok, yo alhamdulillah, gak cocok tetap alhamdulillah. Niki penting sangat. Zaman sakniki sing mari rada wong gampang gresah, gelisah niku lak ngoten iki. Lah nek wong sing pun belajar takarrub dumateng Allah, niku atine pun sithik akeh pun mengenal Allah. Niku ngeten iki mboten dadi soal. Biasa pikiran kali kenyataan ngoten niku mboten dadekne masalah. Ya senajan kadang-kadang krana niki termasuk ora umume wong mikir ngoten. Umume lak kaprewe wong lak mboten ngoten to nggih. Terus awak dhewe terus mboten kaya umume niku. Kados niku wau, umume wong kelangan wedhus lak nggih susah. Umume wong kelangan unta nggih susah. Terus awak dhewe ora susah ngoten niku lak nggih. Ora umum to nggih. Biasane sosok terus wong ndablek ora tau duwe susah ngono ku piye. Iku akeh iku mbok susah ngono lho. Oh susah kok dikongkon. Dipe gak bakal malah susah. Itu susah. Tapi ikhtiar tetap enten. Ikhtiar itu bukan untuk mendapatkan. Maksud kali sing dhisik niku nggih. Ikhtiar itu bukan untuk mendapatkan, tapi ikhtiar itu untuk menjalankan. Lain lo menjalankan kali mendapatkan nih. Nah, targetnya nggak boleh menjalankan, ya pokoknya jalan. Nah, dapat itu kiriman ke ngerito. Kiriman ke Allah Subhanahu. Mungkin kalau panjenengan tansah pikantuk pitulung, saged nglenggono nalika nampi takdir, syukur-syukur saged nggunakaken takdir sing terjadi menika kangge tansah wangsul takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa min al-khayri kullihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh.